Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da habibina syafi'ina qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hadratal muhtaramin, sedaya para bini sepuh, para kiai, keluarga besar Masjid Ar-Rahman, Abah Haryanto adalah keluarga besar Masjid Ar-Rahman ingkang muga-muga tansah pinaringan rahmat saha kawilujengan saking Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, para ibu jamaah salat subuh soho jamaah kuliah subuh Masjid Ar-Rahman, sedaya pendengar radio Mayangkara FM 101 FM. Alhamdulillah, monggo sareng-sareng kita panjataken raos puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa enjing menika kita sedaya tansah pinaringan nikmat ingkang agung arupi iman, Islam, kesehatan. Muga kita tansah pinaringan kesehatan zahir lan batin kita, amin ya rabbal alamin. Sholawat salam mboten kesupen kita haturaken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang tansah kita ajeng-ajeng syafaat pertolonganipun khususipun benjing wonten akhirat, amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat jamaah Masjid Ar-Rahman ingkang dipun mulyakaken Allah. Wonten salah satu nasihat Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, mata ja'alaka fi dhahir mumtasilan li amri wa razaqaka fil batin al istislam li qahri faqad a'dhamal minnah alaika. Mata ja'alaka fi dhahir mumtasilan li amri, ketika Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan dohir niku jasad awak kita niki Gusti Allah ndadosaken mumtasilan li amri, ringan untuk melakukan perintah-perintahipun Allah. Awak kita niki dipun dadosaken Allah saged ngelakoni perintahipun, ngedoi laranganipun. Wa razaqaka fil batin al istislam li qahri, dan Allah menjadikan batin utawa manah kita
nampi dateng sedaya pestenipun Gusti Allah, meskipun pesten niku terkadang mboten kita remeni, tapi manah kita nampi pasrah dateng sedaya keputusanipun Allah Subhanahu wa taala, maka ketahuilah di saat dohir kita, awak kita kalih Allah didadosaken enteng nglakoni ibadah, enteng ngedoi larangan, sementara batin kita dipun dadosaken Allah nampi utawi pasrah dateng sedaya keputusanipun Allah. Di saat itu faqad a'dhamal minnah alaika, maka sungguh berarti Allah Subhanahu wa ta'ala sampun maringi anugerah ingkang ageng dateng kita sedaya. Bapak Ibu jamaah Masjid Ar-Rahman ingkang dipun mulyakaken Allah, dawuh niki simpel tapi kandunganipun niki luas sanget. Dados tondo menawi kita diparingi anugerah sing agung kalih Allah, nggih niku anugerah ubudiyatul dhahir wa ubudiyatul batin, penghambaan ingkang bentuk dhahir lan penghambaan ingkang bentuk batin. Niki puncak anugerahipun Allah sing diparingne dhateng menungso. Maka kula panjenengan kedah bersyukur kepada Allah, selalu berharap diberikan anugerah menika. Anugerah sing pertama nopo? Sing pertama mumtasilan li amri, mata ja'alaka fi dhahir mumtasilan li amri. Nalikane dhahir utawa jasad kita kalih Gusti Allah dipun entengaken ngelakoni perintah-perintahipun, ngedoi larangan. Niki sing pertama. Jadi kula panjenengan nalikane dientengne salat 5 wektu, dientengne salat berjamaah, dipun entengaken maos Al-Qur'an, dientengaken dzikir, dipun entengaken sedekah, lajeng Gusti Allah jagi jasad kita mboten terjerumus kepada perbuatan maksiat. Allah jagi kita saking penggawe dosa, baik dosane lisan. Dosane lisan termasuk ngrasani, ngelokke, lan sak pinunggalanipun ngapusi. Kemudian Allah menjaga dosa, menjaga mata kita, peningal kita dipun jagi mboten nyawang perkara sing haram. Peningal kita dipun jagi kalih Allah, mboten nyawang menungso lintu kanthi pandangan meremehkan. Allah jagi kuping kita, mboten mirengaken unen-unen ingkang awon, ngrasani sak pinunggalane. Dan Allah menjaga kaki kita tidak melangkah menuju perbuatan yang tercela, mboten melangkah menuju tempat-tempat ingkang dipun murkai Allah.
maka ketahuilah kula panjenengan berarti kalih Gusti Allah diparingi nikmat ingkang agung. Alhamdulillah. Dan ini yang disebut dengan ubudiyatul dhahir. Ubudiyatul dhahir, penghambaan datang Allah Ta'ala dalam bentuk sing dhahir. Niki anugerah sing agung Bapak Ibu. Mila nalikane Gusti Allah ngentengne awak kita ngibadah nggih. Dientengne jamaah, ati kita kedah seneng, Pak. Alhamdulillah. Nek lisan kita digampangne kangge zikir, kangge maos Al-Qur'an, maka kula panjenengan sami kedah bersyukur dhateng Allah. Alhamdulillah. Nek mboten digampangne Allah ndak akan mungkin kita saged. Kita ndak akan bisa melakukan satu dari ibadah, satu bentuk dari sekian banyak bentuk ibadah kepada Allah illa bima'unatihi, kecuali kanthi pitulunge Allah. Bila kados enjing menika Gusti Allah nakdirke jasad kita hadir wonten masjid ingkang mulya menika, saged menghadiri salat subuh berjamaah. Niki anugerah sing ageng. Aja meneh kok subuh berjamaah, qobliyah subuh. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairun minad dunya ma fiha. 2 rakaat qobliyah subuh nilainipun di hadapan Allah niku langkung sae tinimbangane donya sae sini. Niki qobliyah subuh. Salat subuhe kaya napa nggih? Mila kula panjenengan sami niki lek umpama didudoi kemuliaane jamaah subuh enjing menika Bapak Ibu, niscaya kula panjenengan sami niki pun ndak iso napa-napa. Gumun saking kathahipun. Aja meneh kok jamaah subuhe qobliyah subuh niki mawon kemuliaane khairun minad dunya wa ma fiha. Mula ngantos dipun dawuhaken umpama umate Kanjeng Nabi niku ngerti kemuliaane jamaah subuh, ngerti kemuliaane jamaah isya, 2 salat menika, ngerti kemuliaane jamaah subuh, ngerti kemuliaane jamaah isya, maka la atauhuma walau habwan, pasti sedaya umat Kanjeng Nabi niku akan berbondong-bondong untuk mendatangi masjid untuk sholat subuh berjamaah, isya berjamaah, meskipun saking griya niki brangkang. Umpama ngerti brangkang mawon budal, apa meneh numpak sepeda napa malih numpak motor. Subhanallah. Niki lho, mila menawi jasad kita, dohir kita dipun dadosaken Allah, didadekne Gusti Allah kok enteng ibadah, iku tandane awake dhewe niku dipilih kalih Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Tidak ada ucapan ingkang langkung sae kecuali namung matur nuwun dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Niki sing pertama. Dan ini yang disebut ubudiyatul dhahir. Lalu setelah ubudiyatul dhahir, untuk kesempurnaan nikmati Allah niki nalikane
Allah Subhanahu wa taala maringi rizki dateng kita. Wa razaqaka fil batin al istislam li qahri ay ar-ridho bima yajri alaika min maulaka. Kangge nyempurnakne nikmat dohir arupi saged ngibadah menika ya kuwi nalikane Gusti Allah niku maringi rizki dateng kita ati ingkang pasrah dateng sedaya kebijakan takdire Gusti Allah. Allah ndadosaken manah niki bangsa ati. Nek wau dohire enteng ibadah, dohire iso ngedoi maksiat, lalu kangge nyempurnakne nikmat menika Allah Subhanahu wa taala maringi dateng kita napa? Ati ingkang pasrah, ati ingkang nrimo dateng sedaya takdiripun Allah Subhanahu wa taala, terutami nalikane Allah nguji dateng kita. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kathah tiyang ingkang nalikane diparingi nikmat niku saged syukur, Pak. Diparingi nikmat saged syukur, tapi lek diparingi ujian kadang ngresula. Ngeten iki ya lumayan. Maksudnya ketika diparingi nikmat gelem syukur. Tapi terkadang ketika diuji terus dheweke ngresula. Niki berarti mung diparingi ubudiyatud dhahir tapi sing batin boten. Mila nek kula panjenengan disempurnakne anugerahipun Allah niki, maka Allah juga akan memberikan kepada kita ubudiyatul batin. Ya kuwi ati sing ridho, ati sing nrimo dateng sedaya pestene Gusti Allah, terutami ketika diparingi ujian. Kita sedaya kedah ngertos ujiane Allah dateng wong mukmin niku mboten kangge ngrusak, tapi kangge ngangkat derajatipun, kangge ngapus dosa-dosanipun. Mila ngantos didhawuhaken kalian Sayyidi Syekh Ibnu Athaillah Sakandari, ojo kok kira kelembutan kasih sayangi Allah niku lepas dari ujiane Allah Ta'ala. Maknane nalikane kula panjenengan iki diuji karo Gusti Allah, mbuh macem-macem ujiane, ana kalane nandur kebanjiran, ana kalane duwe open-open sapi napa mendo enek sing mati misalipun. Diuji kali Allah Ta'ala. Ojo kok kira di dalam ujian Allah niki ora enek kasih sayangi Allah. Iku keliru. Sing bener di dalam ujian Allah Ta'ala, wonten jerone ujiane Allah niku sebenarnya terdapat altofun kathirah. Altofun kasirah, kelembutan-kelembutan kasih sayangipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nopo altofun kasirah? Kelembutan Allah yang ada pada ujiane Allah nopo? Di antaranipun nomor setunggal, Gusti Allah kepingin maringi pahala sabar. Jadi nek kula panjenengan niku diuji Allah, Pak, niku tandane Gusti Allah kepingin maringi pahala napa? Sabar. Pahala sabar. Sabar niku sifat mulya. Ngantos didhawuhni ora Gusti Allah mboten maringi nikmat, anugerah sing ausa'u minas sabr, sing luweh jembar melebihi daripada kesabaran. Ngantos didhawuhni as-sabru minal iman. As-sabru minal iman karoksi minal jasad. Sabar niku
hubungane sabar kalian iman niku kados dene napa? Hubungane sirah kepala dengan jasad. Maknane sebagaimana jasad tanpa enek kepala ndak iso urip, iman nggih ngoten. La imana man la sabarolah. Ndak sempurna imane wong sing boten enten kesabaran. Wonten mriki makanipun nek kula panjenengan sami diparingi ujian Allah nggih kok sabar nampi dateng pestenipun Allah, nrimo dateng pesten ridho, maka ketahuilah itu artinya Allah maringi nikmat batin dateng kita. Allah maringi nikmat batin dateng kita. Jadi diuji niku sejatine diparingi nikmat. Karena Allah ingin memberikan pahala sabar kepada kita. Dan dikatakan dzarratun min a'malil qulub khairun min amsalil jibal min a'malil jawareh. Jadi sabar niku adalah bagian dari amal-amalipun manah. Sabru niku min a'malil qulub, amale ati, amale batin. Dan amal batin niku langkung sae tinimbangane amal dohir. Ngantos didhawuhaken sak bobote semut pudak saka amale ati, Pak. Khairun min amsalil jibal min a'malil jawareh. Niku luwih apik timbangane sak gunung saka amal dohir. Dawuhipun ulama, dzarratun min a'malil qulub, sak bobote semut pudak. Semut pudak ngertos nggih? Enten sakon mboten niku? Mboten wonten. Sak gram mawon mboten enten. Dadi dzarrah min a'malil qulub, sak bobote semut pudak min a'malil qulub, saking amal-amalipun batin, termasuk napa? Sabar. Iku amale ati. Syukur, ridho, ikhlas, iku termasuk a'malul qulub. Niku luweh apik min amsalil jibal min a'malil jawareh. Niku langkung sae tinimbangane napa? Amal dohir, meskipun niku sak gunung. Mila saking menika nek kula panjenengan sami pas diuji kalian Gusti Allah, ben ujian niki dadi anugerah dateng kita, dadi nikmat, kuncine napa? Ken sabar. Sabar dan sabar niki termasuk salah satu amal ingkang ageng, amal sing gedhe. Ulama ndhawuhaken napa malih sabar ketika kula panjenengan sami diuji kalih Allah, iki paling dhuwur dhewe. Dikatakan sabar niku wonten 3. Pertama, sabrun alat taat. Sabar ngelakoni perintah. Ngapunten Pak, salat subuh niki abot napa mboten Pak? Abot. Jujur ngabot nggih? Abot. Sami. Salat subuh niki abot, krana kudu mestine penak-penak mancal kemul to niki. Apa malih usum jawah ngeten menika lho. Iki penak mancal kemul jane ngoten. Lek nuruti nafsu lho niku. Nggih. Dadi terus awake dhewe masya jane ngoten lek nuruti nafsu penak turu, penak mancal kemul, ning kula panjenengan sami sadar iki perintah Gusti, masya abot tetep tak lakonani. Sabar nglakoni perintah. Kula panjenengan sami salat berjamaah. Jamaah niku abot nggih. Napa malih pas udan. Ora mung gerimis kadang udan.
Iku tansaya abot niki. Abot. Tapi nek kula panjenengan sami gelem sabar nanggung rekasane ngibadah niki wau, masih udan wis tak golek payung. Masih udan tak golek mantel nek nggo motor. Masih udan mobilku tas tak kumbah wis ben ndak apa-apa. Misale ngono. Tokne nggih jamaah. Subhanallah, berarti piyambakipun sabar ngelakoni perintah. Wong sabar ngelakoni perintah dikatakan walahu salasumi ati darajat. Diangkat 300 derajat kali Gusti Allah. 300 derajat. Terus nomor kali sobrun anil ma'asi. Sabar ngedoi larangane Allah. Bapak Ibu, ngedoi maksiat niku luwih abot tinimbangane ngibadah. Ngedoi maksiat lho Pak, iku luwih angel, luwih abot timbangane nglakoni ibadah. Kula panjenengan misalnya sholat subuh atau sholat 5 waktu, misalnya seminggu istiqomah sholat 5 waktu berjamaah, mungkin kula panjenengan sami saged, atau bahkan sak wulan terus jamaah iso sian. Tapi urung mesti kula panjenengan sami seminggu niku bisa menahan diri dari ngrasani. Kula panjenengan kadang iso sholat subuh atau sholat 5 waktu berjamaah mungkin seminggu, tapi selama seminggu niki urung mesti kula panjenengan sami iso njogo menghindari maksiat. Kadang maksiate mripat, kadang maksiate lisan, kadang maksiate kuping. Dereng mesti. Mila saking menika ulama ndawuhne bahwa sobrun anil ma'asi, sabar ngedoi larangane Allah niki luwih dhuwur derajate tinimbangane sabar nglakoni perintah. Sabar nglakoni perintah sik luwih dhuwur sabar ngedoi maksiat menika. Makanya kula panjenengan nalikane diparingi pitulung Allah taala iso sabar ngedoi larangan-larangane Gusti Allah, sabar ngedoi maksiat, maka derajat kita akan diangkat oleh Allah pinten walahu sittu mi'ati darajat, diangkat 600 derajat. Jadi lek sabar ngelakoni perintah 300, sabar ngedoi maksiat 600. Lalu sing paling dhuwur dhewe adalah sobrun alal bala, sabar nalikane kena ujian. Ujian rupa napa? Mungkin lek nandur kebanjiran, bisnise mboten bati misal. Enten keluargane salah satu anggota keluargane diuji Allah, diparingi sakit atau bahkan dipundhut kalih Allah taala. Maka di saat kula panjenengan diparingi ujian kados mekaten kok iso sabar, orang Rasulullah nggih, malah kita eling wong kabeh niku gadane Gusti Allah, kabeh niku bakal balik datang Gusti Allah. Maka ketahuilah nek kula panjenengan sami diuji dengan musibah ngene iki kok sabar ndak ngresula, maka walahu tis'u mi'ati darajat, diangkat 600 derajat. Paling dur dhewe niki. Jadi mulai 300, 600, 900. Mula Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Quran, wa basyiris sabirin. Wahai Nabi Muhammad, panjenengan paringi kabar gembira dateng tiang-tiang sing sabar. Sopo wong-wong sing sabar sing diparingi kabar gembira? Alladzina idza asobathum musibah, ya kuwi wong-wong sing nalikane kenging musibah diparingi ujian Allah,
Qalu, dia berkata, inna lillah, kami semua adalah milik Allah, wa inna ilaihi rajiun, kami semua akan kembali kepada Allah. Wong sing nalikane kena ujian dheweke sabar lalu berkata inna lillah wa inna ilaihi rajiun, kula niki, kula lan sedaya bondo kula lan sedaya keluarga kula niki sejatine milik Allah dan sedaya bakal balik dateng Allah kanthi kesabaran kados mekaten. Maka kata Allah, ulaika alaihim shalawatum mir rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Maka dialah orang-orang sing kados mekaten niki lho, orang-orang yang mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, mendapat rahmat, dan dialah orang-orang yang mendapatkan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika lek dipikir kanthi dawuh menika nggih, dadi ora enek bedane asline lho antarane wong niku diparingi napa nikmat, diparingi nikmat kemudian diuji kali Allah. Nek dhewe iso ngempakne awak, iso ndeke awak, tentu dia akan jadi orang yang mulia. Nggih ngoten niki wau. Soale napa urip niku lek ora penak, lek mboten penak ya ora penak. Ora penak karo penak. Bahasane wong niku cara rejeki ngoten, lek ora duwite akeh ya seret. Mila kula panjenengan supaya tansah oleh nikmat saking Allah anugerah niki hanya ngempakne niki lho, nata ati niki lho. Nek awake dhewe diparingi nikmat syukur. Tapi lek diuji kali Allah sabar. Nah, diparingi ati sing sabar niki ora sembarangan wong lho. Ati sing sabar niki mboten sembarangan tiyang. Mula para nabi dan rasul sing paling dhuwur derajate niku sing ulul azmi. Ulul azmi niku nabi dan rasul sing duweni tingkat kesabaran yang melebihi daripada yang lain. Dari sudut pandang sabaripun. Mila dalam kesabaran, dalam ujian Allah, di situ ada kelembutan kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Mila wis padha penake diparingi napa nikmat terus saged syukur niku ya apik, tapi diparingi ujian lalu purun sabar niku nggih sae. Ning kula panjenengan sing penting aja nantang, aja engkres terus ngene, Gusti pun Gusti kula mboten napa-napa jenengan uji Gusti. Engko diuji tenan jebret ngendrenginging. Dadi aja ya tetep njaluke dos pundi kula panjenengan sami, Allahumma ja'alna abdal imtinan wala taj'alna abdal imtihan. Ya Allah, panjenengan paringi kula Gusti, jenengan dadosaken kula kawula sing panjenengan paringi nikmat terus saged syukur. Mpun ngantos kula jenengan dadosaken kawula sing nampi ujian. Ya panggan ndongane ngono, Pak. Dene masih ndonga ngono kadang ya diuji ngono lho. Dene ketika diuji, ayo dimpakne dawuh menika piye supaya ujiane Allah menika dadi nikmat anugerah. Ya kuwi carane napa sabar. Nek kula panjenengan sami iso sabar atas ujian Allah menika, apapun bentuknya ujian niku, maka ketahuilah di dalam ujian ini sebenarnya kasih sayangi Allah. Allah ingin memberikan datang kita pahala sabar. Sabar kuwi termasuk a'malul qulub, amale ati, dzarratun min a'malil qulub khairun min amsalil jibal min a'malil jawareh. Sak bobote semut pudak saka amale ati langkung sae tinimbangane amal dohir, senajan
sak bobote gunung. Muga-muga kula panjenengan sami estu diparingi anugerah sing agung menika nggih. Anugerah sing agung niku kalih ya kuwi jasad kula panjenengan dienteng ning ibadah. Amin. Jasad kula panjenengan sami direksa Allah saka penggawe dosa. Amin. Lalu batin manah kula panjenengan sami diparingi istislam, diparingi saged nampi dateng sedaya keputusanipun Allah Subhanahu wa taala, iso ridho dateng sedaya takdiripun Allah. Maka di saat itu kula panjenengan sami hakikatnya mendapatkan anugerah yang agung dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah taala maringi anugerah menika dateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Bilih wonten pertanyaan monggo. Monggo Bapak Ibu, mbok bilih wonten ingkang badhe nyuwun pirsa wonten sematan menika monggo. Nggih. Wonten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berarti nderek pirsa Pak Yai, maaf yang diberikan dari jauh apa sama tingkatannya dengan maaf ketika kita berjabat tangan Pak Yai? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Matur suwun. Maaf yang diberikan dari jarak jauh niki napa sami kalian maaf ingkang langsung kita berjabat tangan ngaten nggih. Nggih, Bapak Ibu, pada prinsipipun maaf niku baik saking panggonan sing tebih utawa panggonan sing celak niku pada dasarnya sami. Maaf tok sami. Jadi memaafkan kalau kita misalipun gadai salah kalih tiang. Lalu orang yang pernah kita salah ini ku memaafkan kita, cuman posisi ini tebih. Kalih dia memaafkan kita ketika posisi ini pun celak. Niki sejatine sing penting bener-bener dari hatinya memaafkan niki padha mawon. Sami mawon, misalnya enek wong Kalimantan kono, misalnya kita nate salah, ya timbangane rono entek ra karu-karuan. Ya, pomo cukup nomor HP nenek kita ngebel, terus mohon maaf, nggih saged pun sami mawon, pada dasarnya sama. Cuman mangke sing bedakne nopo? Nek kula panjenengan sami untuk minta maaf pancen adabe ya moro kalau memungkinkan. Lah di dalam berjalan menuju tempat saudara dalam rangka itu nggih bagian dari ibadah, Pak. Termasuk silaturahim. Makanipun pangapunten. Tradisine ning awake dhewe niku nek bodho anak-anak dulur-dulur sing wadoh lak ya wangsul lho nggih, mudik lho, Pak. Loh, mudik niku enek manfaatnya napa mboten? Ya enek. Meskipun cara ora mulih saling memaafkan lewat HP niku nggih saged. Cuman mudik niki wau mulih wangsul niki lho. Ini juga ada manfaat piyambak. Ya kuwi manfaate napa? Pahala dhewe. Silaturahim nang gene tiyang sepuh, silaturahim nang gene sederek. Nggih, kepada teman-teman. Loh, iki ya bagian saka ibadah, ngoten lho. Bagian saking ibadah. Bahkan ngantos didhawuhaken man ahabba ayyub satalahu fi rizqih wa yunsa'alahu fi asari falyasil rahimah. Sapa wonge kepengin dijembarke rezekine, dipanjangke umure, sambung tali silaturahim. Lah termasuk niki. Ngoten lho. Tapi nek dzatiyai memaafkan niku jane sami mawon, adoh utawa cedhek. Cuman kados tradisi mudik kita sowan neng gene
wong sing kita salahi gitu, silaturahim itu kita akan dapat pahala silaturahim. Lalu juga dapat pahala berjabat tangan, gelem salaman iki lho. Silaturahim terus gelem salaman. Maka dikatakan oleh Nabi SAW, mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufirallahuma qabla ayyatafarraqa. Dawe Nabi, tidaklah ada dua orang muslim yang bertemu lajeng berjabat tangan, maka Allah akan mengampuni dosa-dosane sakderenge keduanya melepaskan tangane. Iku manfaatnya salaman. Ning teng sarai hadis dikoyiti hadza min ittihadil jinsi, hadza indatihadil jinsi. Niki lek memang sing salaman tunggal jenis jaler kalih jaler, atau ada hubungan mahram meskipun lawan jenis tapi enek hubungan mahram. Mahram niku nopo? Man haruman nikahuha, wong sing boten pareng dinikah. Contohnya kaya saudara kandung, paman, ngoten iki. Lah tapi nek boten enek hubungan mahram, ojo didalili karo hadis niki, engko pelak. Salaman karo lawan jenis ora enek hubungan mahram, dalile mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani lho. Dalile salaman lho niku keliru. Niku sami kalian napa kalpanak tinggi ngobati mripat. Ngeboten pas. Krana hadis tidaklah dua orang muslim bertemu kemudian salaman berjabat tangan, maka Allah akan mengampuni dosa-dosane sakderenge keduanya melepaskan tangan. Niku didhawuhaken hadza indatihadil jinsi, kuwi lek tunggal jenis. Tapi lek lawan jenis malah apike namung ngeten, ngaturaken sedaya kelepatan. Nggih. Cuman kadangkala di sebagian tempat mergo ndak ngerti ngono ki diseneni malan. Dianggap semuci ngono lho. Wah, semuci ra gelem salaman. Nggih. Lek rumiyin nate Mbah Yai kula ketika kadung ngono ki ya ngene akhire nggih serbane ngeten nggih. Ya salaman tapi enek hail, penghalang sing rupa serban. Nek kepeksa kadung ngene ngono piye? Aduh. Lah nggih, lho, ngaten. Ning kula panjenengan sami napa menika nggih aja sampai suudzon kalih wong sing nglakoni ngoten niku, mungkin enten pini sepuh nglakoni ngoten niku nggih niku mungkin mawon piyambakipun beliau kagungan dalil sing liya sing kula panjenengan boten ngertos. Sing penting prinsipe kula panjenengan sami berusaha nek mboten tunggal jenis utawa mboten tunggal mahram, kudu lek sing apik napa ora usah salaman. Tapi lek kula panjenengan sami enek sing ngoten wis husnudzon, mbok menawa piyambakipun duwe dalil piyambak sing kita mboten ngertos. Ngaten nggih? Dados kesimpulane memaafkan itu dari tempat yang jauh, kalian cedek langsung berjabat tangan, dzatiyah memaafkannya niku sami, cuman sing dadekne ora padha kuwi engko melampah silaturahime. Ngoten lho nggih. Terus berjabat tangan tunggal jenis dan seterusnya. Niki sing dadosaken tambahipun pahala. Mula saking sudut pandang niki lek arep bodho kae Pak, enek tradisimu mudik di samping niku tradisi jane yo enek manfaatnya dalam Islam. Itu adalah termasuk bagian dari silaturahim. Makaten, matur suwun. Nyun sewu Yai, wau kaaturaken bilih kita menika menjalankan ibadah niku abot nggih, subuh nggih berat,
sholat sunat juga berat, haji juga butuh biaya, dan juga puasa yo luwe, nopo maleh jenengi zakat sedekah niki berat. Dan semuanya itu Allah langkung pirsa. Bila kita menjalankan semua itu berat banget. Ngaten nggih. Lalu ada tiang ingkang pendapat begini, wa akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Wis aku tak ngambil iku saja. Saya tak ngambil yang akhiru kalami la ilaha illallah saja. Ngibadah ki besok-besok saja kalau saya sudah mau mati misalkan. Ini bagaimana ya pendapat yang ngaten-ngaten. Yang kedua Yai, sekarang lagi viral kaitannya dengan habaib. Ada sayyid nggih. Lah niki, dan keduanya itu mengaku turunnya Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki kadipun Yai menanggapi fenomena ingkang kados ngaten. Kemudian juga ada istilah Gus Yai nggih. Ada Gus. Niki bagaimana Gus itu, apakah memang turunnya Mbah Yai atau bagaimana istilah Gus sekarang ini? Ada Gus Misbah, ada Gus Dur misalipun. Lah niki, ini bagaimana ini? Ini fenomena seperti ini. Dan bagaimana kalau ada Gus yang agak menyimpang, ada agak arogan ngaten ngayai. Kadipun di langkah kita. Nggih mekaten matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Ingkang pertama, enten tiang duwe prinsip wis pokoke man kana akhiru kalamih la ilaha illallah dakhalal jannah. Tiang sapa wonge sing akhir ucapane kalimat la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Pun. Tapi niki bener niki hadis niki bener, hadisnya lo bener ya. Cuman lek enek wong nalikane sik ketara sehat kok kemudian ra gelem ngibadah, terus alah aku tak ngibadah lek wis ngenteni mati. Pertanyaane, matimu kapan? Loh, pertanyaane matine kapan? Apa wis oleh WA saka malaikat Israel? Jangan-jangan urung sampai tobat kedisian. Nah, mula enten dawuh Sayyidina Umar bin Khattab, Allah merahasiakan beberapa hal dari manusia. Di antara nih Allah merahasiakan yang namanya mati. Termasuk Allah merahasiakan Lailatul Qadar. Yang jelas Lailatul Qadar malam Ramadan, tapi malam piro ndak disebut kali Allah. Tujuannya apa? Ben awake dhewe ngurip-ngurip mempengibadah setiap malam seakan-akan setiap malam kuwi dadi Lailatul Qadar. Terus nomor loro, Allah merahasiakan waline Allah. Waline Allah dirahasiakne kali Allah. Kula panjenengan ndak ngerti. Tujuannya apa? Supaya kula panjenengan iki ndak ben ora ngina menungso. Dadi lek arep ngelokne wong mikir, jangan-jangan sing tak lokne iki waline Allah. Ngono. Jadi Allah merahasiakan waline supaya niki wau ben awake dhewe niku ora ngelokne wong. Krana wedi jangan-jangan sing tak lokne iki waline Allah. Wis. Lalu diantarane malih Allah merahasiakan mati. Mati dirahasiakan Allah. Yang jelas mati iki mesti, cuman kapan lagi apa niki mboten ngertos. Mula dirahasiakne Allah mati niki hikmahe napa? Ben kula panjenengan sami niki ndak sembrono, ndak maksiat. Mergo mikir aku tak engko lek aku maksiat jangan-jangan patiku pas nengko kono jeleput niki. Jadi selalu hati-hati. Makanya lek enek tiang, lek enten tiang
terus ngomong ngoten, "Nggo ngibadah." Lah, engko aku lek wis tuwek tak ngibadah. Engko tobat. Engko lek wis sepuh, lek wis tuwek aku tak lek arep mati aku tak to. Lah, ngeten iki cara ulama niki mergo jahlun mahdun. Nah, niki lek terjemah segawat niku. Jahlun niki bodho, mahdun niki murni. Nah. Artosipun lek enten tiyang mboten purun ngibadah mergo rumangsane awake sehat. Enek wong sering lakoni salah terus kemudian mboten ndang tobat, alah engko iki sejatine sing jelas tiyang ngeten menika wong sing diplekoto kalih setan. Diplekoto kalih setan, diiming-imingi rumangsa alah nyantai lho, uripmu sik suwi lho, uripmu sik suwi lho. Makanya kan penyesalan tiang-tiang sing diceritakne dateng Quran niku kalih Quran Pak, enek sing laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Lha iki wong sugih ya ngono pikirane. Kok randang sedekah, alah sok sedekah. Lek wis lara nemen, lek wis arep mati tak sedekahne. Bakno urung sampai sedekah mati. Mbuh matine pas mlaku-mlaku nabrak apa ngono akhire. Ngono lho. Akhirnya nyesel, getun. Laula akhartani Gusti mbok diutundur pati kula sekedap mawon. Fa asaddaqa tak sedekah wa aku minas sholihin. Dijawab karo pangeran kasep. La yuakhirallahu nafsan idza ja'a. Lho, ikan gara-gara ngoten. Lamun toh menungso ki ngerti engko arep mati, saiki kira-kira bondone kabeh disedekahne. Poma awake dhewe, Pak, enek informasi kepastian engko sore mati, apa yang sekarang kita lakukan? Wis pokoknya langsung pamitan bojone, keluargane. Bu, aku engko ndak mulih tak masjid Lek gelem ngirim ya kiriman, ra gelem ya wis ra apa-apa, ngono ya. Mergo engko sore mati. Ayo, lek engko sore enek kepastian mati, kira-kira awake dhewe sik pengen ndelok HP apa ora? Blas. Pengen delok sinetron? Blas. Pomo enek bal-balan apik pengen delok? Blas. Pomo enek kepastian engko mati. Tapi wong niku lek enek kepastian didudoi kapan kematiane, niscaya dheweke bakal stres sadurunge mati. Pomo engko mati, engko sore jelas mati. Kira-kira saiki stres wis. Untungnya karo pangeran mboten didoi. Tapi dibalik ini kudu ngati-ngati, sebab kematian itu kata Nabi aqrabu ghaibin yuntadhar. Kematian itu adalah perkara ghaib sing paling cedhek kalih kita, yuntadhar yang selalu kita nantikan. Jadi kematian kuwi dadi perkara sing paling cedhek kalih kita, sing ghaib sing kita mboten ngerti, yang selalu kita nantikan itu adalah kematian. Mula dados lek enek wong gadah prinsip ngoten wau niku jelas tiyang sing kebujuk nggih, wong kebujuk niku mangke lek umpama sadurunge dheweke kan ngono, aku ngibadah lek wis tuwek lek urung sampai tuwek wis mati terus piye? Niki ngoten nggih. Dados intine wong nglakoni ibadah menika, wong tobat niku alal faur, kudu seketika. Anggepen setelah ini kita akan meninggal dunia. Sampai Bapak Ibu, kula panjenengan sami ketika sholat, nalikane arep sholat niku Pak, Bu, kula panjenengan kon masang neng ati, apa iki mungkin sholat terakhirku, mungkin bar iki aku engko mati. Sehingga akhirnya ketika kula panjenengan badhe salat, anggepen iki salat terakhir. Salat pamitan. Mbok menawa setelah salat niki kula mangke urung sampai salat berikutnya, kula panjenengan sami pun dipundhut kalih Gusti Allah. Makanya akhirnya semakin wong niki wau oleh hidayah Allah, intine akan semakin hati-hati. Dados nek kados ngoten wau, yang jelas orang yang kebujuk kali setan ngibadah kok dindin menunda-nunda ibadah
itu adalah tanda kalau dia itu orang yang dibujuk kalian setan. Mila kula panjenengan sami ora kenek kaya ngono. Nggih, kados dawuh niki, contoh dalam satu enek sing dawuh niki hadis, enten sing dawuh mboten napa? Ikmal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan. Lek nyambut gawe kon nyantai seakan-akan uripe selawase, maknane urusan nyambut damel nyantai, saiki repot sesuk repot setahun kas. Artinya nek nisbate nyambut gawe uripe selawase, Pak. Artinya nyantai, masih ada hari esok. Tapi lek urusan ibadah ora. Wa'mal li akhiratika, ngibadaho kangge akhiratmu, ka'annaka tamutu ghadan. Loh, lek urusan ibadah, urusan akhirat ojo kok tunda sok emben. Kenapa? Besok kamu akan mati. Hadis ini bukan menunjukkan wong urip iki kudu seimbang donya akhirate, mboten itu sing dimaksud. Tapi lek urusan donya rodok nyantai, tapi nek urusan ngibadah ojo kok tunda. Karepe ngono lho dawuh niki. Makanya wis bahasane pun benten, nek urusan donya ka'annaka ta'isu abadan, seakan-akan uripe selawase, tapi nek urusan akhirat seakan-akan benjing sedo. Ngaten nggih? Pun ngaten lajeng nggih habaib nggih. Kula niki Pak, kula niki melampah koyok melampahi guru kula. Bagaimana Masyayikh Lirboyo? Kula niki santri Lirboyo. Kula melampah koyok melampahi Masyayikh Lirboyo. Mbah Yai Lirboyo niku kalian niki sak ngertos kula lan pancen ngaten kalih baik kiai habaib sing alim, sing akhlake sae, sing sopan niku takzime luar biasa. Dan itu sing dados lakon kula. Tapi nek sing dengan tanda kutip oknum sing kirang sae ya wis kita tebi, tapi mboten usah kita lokke. Ngelokne sapa mawon, bahkan pangapunten lek enek preman ngelokne niku mboten pareng, mesenajan karo preman. Bahkan enten dawuh kita itu besok di akhirat ndak akan dituntut mergo ndak ngelokne iblis. Iblis kan kurang ajar Pak ya. Nek awake dhewe ora ngelokne iblis, apakah besok kita dituntut mboten? Bahkan nek kula panjenengan sami panggih kalian sinten kemawon kok misale lho, iki ngomong prilakune sing mboten sae, menika kewajiban kula panjenengan sami welas. Piye cara welase? Nek iso punya kemampuan untuk menasihati, dinasehati. Rohmah niki lek mboten duwe kemampuan menasihati, minimal didongakne muga-muga oleh hidayah. Ning ojo sampai digungni. Nek wong sing prilakune elek ojo digungni, tapi ya aja kok lokke. Panjenenganipun Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Syekh Abu Yazid Al-Bastami niku nanti melampah kalih muridipun neng pinggir kali. Lah delalah neng pinggir kali niku lho, enek wong preman, beberapa orang preman niku mabuk-mabukan, umben-umben. Lalu murid Syekh Abu Yazid Al-Bastami niki matur dateng gurune, ya Syekh, wahai Syekh guru, gara-gara wong ini iki lho, wong-wong sing mabuk ngene iki lho, Gusti Allah nurunke bala. Ngoten. Terus piye karepmu? Gue Syekh jenengan dongakne wong niki muga-muga kelelep kabeh. Ya jeneng santri kan gampang nesu ngono iki kan sik enom to ya. Lah
dijaluk Syekh jenengan dongakne wong-wong sing mendem-mendem niki ben kelelep. Lahirnya Syekh Abu Yazid Al-Bastami ndonga. Dan diamini murid-muridnya dongane napa? Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana kados dene panjenengan maringi seneng wong iki saiki, panjenengan seneng nesuk neng akhirat ya Allah. Kan ngeprank iki ya. Donga tapi prank ya toh. Ya Allah. Jaluke muridé napa? Donga muga-muga kelelep, tapi dongane Syekh Abu Yazid, Allahumma kama farahtahum fid dunya. Ya Allah, kados dene panjenengan dadosaken remen tiang niki wau sakniki, fafarihum fil akhirah, panjenengan senengne piyambake wonten akhirat. Maknane donga disenengne akhirat iku maknane muga-muga oleh hidayah. Iki lho. Lek muridé karepe ya Allah, napa wahai Syekh jenengan dongane muga kelelep, tapi dongane Syekh Abu Yazid mboten. Ya Allah, muga-muga tiang sing maksiat niki panjenengan paringi lho ngono. Ngoten. Makane niki Syekh Abu Yazid alhamdulillah kenek dongane Syekh Abu Yazid, akhirnya wong-wong sing mabuk niki sami tobat gawake kabeh botole, akhirnya nderek dateng Sayyidi Syekh Abu Yazid Al-Bastami. Jajal lek kira-kira dongane ya Allah jenengan klelepne wong urung sampai kelelep handem boto niki mangke. Nggih, Pak. Lah, maknane dos pundi? Nggih ngoten niki wau. Nggih, ngoten niki wau yang jelas kula panjenengan sami iki ora oleh duwe musuh kali sinten mawon. Ndak boleh kita punya kebencian kepada satu umat, satu orang pun dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kula akan berjalan kados dalanipun guru-guru kula. Nggih, guru-guru kula, pokok kula melampah kados melampahipun guru-guru kula wonten Pondok Lirboyo. Yang jelas nek wonten kados habaib kiai sing alim, soleh, akhlake sae, Masya Allah. Nggih, lek hormati ya luar biasa. Ngaten. Nggih, tapi kula nggih niki wau pokoknya akan berjalan koyok jalane guru-guru kawula. Pangapunten mboten iso maringi keterangan sing luwih. Nggih. Monggo nggih dipun akhiri barokah doa ini. Ngaten nggih. Pun donga dinonga muga-muga kula lan panjenengan kita sedaya keluarga kita tiang-tiang sing kita tresnani muga-muga tinakdir angsal kesainan gesang fid dunya wal akhirah. Muga-muga sedaya amal kita dipun tampi dening Allah, dosa-dosa kita dipun ngapura dening Allah. Muga-muga benjing wonten akhirat kula panjenengan sami diakoni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angsal syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi manah kita welas dateng sedaya umat Kanjeng Nabi. Muga-muga benjing kula panjenengan sami diwelasi kalih Kanjeng Nabi angsal syafaate Nabi, akhiripun saged mlebet surga bareng-bareng kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana fi hayatina, Allahumma barik lana fi arzakina, Allahumma barik lana fi ulumina, Allahumma barik lana fi dzurriyyatina wa ahlina wa talamidina zaujatina auladina. Allahumma rzuqna ya Allah ilman nafi'a, Allahumma rzuqna ilman nafi'a, Allahumma rzuqna ilman nafi'a, amalan sholihan maqbula. Allahumma a'inna ala dzikrika syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arham mata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih mata sayyidina Muhammad, Allahumma ansur mata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, na'udzubika min su'iha wa na'udzubika min su'iha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langgungipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.